Ayo Mas Agus joget lagi yang dari Depok, boleh yuk. Damel Jambi saya. Ibu-ibuku juga monggo yang dari Depok. Prenengonku ngenteni janji iku prasetya ning ati kadung tresno mreng slirane duh wong ayu ra eling nolan wektu tansah ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan senajan mung tansah andadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus anti-anti cok pikir semoyo wae aku tresna karo kowe eko ning atimu saya gawe lara iku ra prayoga bakal melayu aku ra bakal mundur yen durung nyandeng sliramu pripun Mas Yanto ukuraning bondo dudu padha nanging alungiting asmara Depok bergoyang yo bersama Mas Yanto. Matur suwun Mas Yanto. Ayo gone Mbak Cinta. Lele asal. Kuwer. Wes lah sithik wae. Asik. janji janji prasetya ning ati kadung tresno mreng slirane dawa ayu ra eling nolan wektu ning ati tansah ra bisa saya suwe saya ra karuan senajan mung tansah anggadeng aku samar yen sliramu ra kelingan sikat bro bagus tak hati-hati cok pikir semua aku tresno iya saya gawe lara iku ra prayoga aku ra bakal ayu aku ra bakal mundur yen durung nyandeng sliramu ukuran ning tresno dudu padha nanging alungiting asmara ukuran ning tresno dudu padha nanging alungiting asmara woyo he he matur nuwun MC.
Tresno Waranggono. Mas Ari, oke sayang. Kita jauh. Mas Ari yuk. Mas Ari. Yuk, Mas Sini Ari. dong Mas Ari. Yo. Nelongso rasa rasane nangis jroning kelingan esem kemuyumu laras mara kening tresno gawe tresno ning atiku tansah eling aku rosiramu Saudara Bagas, joget saya ayo le. Ayo. Bagas, temenin Ari ayo. Ayo. Joget saya. Brebes mili ana pipi apa pancen tresno iki aku duweni Aku
Ati Citra Tresno